Dampia Bopo Kepala Desa Candi Mulyo pun Bopo Parman Rusdianto Kairing Purwadyo Bolo Kakung Semoro Putri Sami Goeng Karyo Badi Nampi Pasraing Panji Panji Kang Caca Sekawan Saking Telatah Suren Gede. Kanti kapurwakan song-song agung kamulian kaparengaken dumateng Bopo Kepala Desa Candi Mulyo sumongo Bijo kulo kelopo kaparengaken dumateng Bopo Kepala Desa Candi Mulyo Bopo Sekretaris Desa Candi Mulyo sumongo Pusoko tumbak katentreman kaparengaken dumateng Pamong Candi Mulyo sumongo Panji kegumunungan yang projo kaparengaken dumateng Pamong Candi Mulyo sumungko Sampun paripurno Bopo Kepala Desa Suryan Gedhi Parmilo panjenengan kepareng jengkar kundur ing sasono palenggahan sekawin Salajengipun kepareng sami goeng kati Bopo Kepala Desa Sumber Dalem Satemah sawego karyo ngarap sowan ing ngarsanipun Bapak Kepala Desa Candi Mulyo tumuli badhe nampi pasraing panji panji kang cacah sekawan sumangga Atur dumateng Bapak Kepala Desa Sumber Dalem dalah punggawa kasuwun jengkar saking papan palenggahan tumuju ing sasana pidiji sumangga Purwakan song-song agung kamulian kaparengaken dumateng Bapak Kepala Desa Sumber Dalem sumangga Dwija kula kelapa kaparengaken dening Bapak Sekretaris Desa Sumber Dalem sumangga Wondene pusaka tombak katentreman kaparengaken dening Pamong Sumber Dalem sumangga Panji kegunaan projo kaparengaken dening Pamong Sumber Dalem sumangga Sampun paripurno tanggel jawabipun hangasto panji wajah sekawan Bopo Kepala Desa Candi Mulyo pun Bopo Parman Rusdianto dalam wadyo bolo kepar kundur ing sasono palenggahan sekawit Kala jengaken Yun kawidhanipun dumateng Bopo Kepala Desa dalam wadyo bolo saking ke desa kapencar Tumulu manjing ing sasono Pasrah tinampi panji panjang sekawan saking telatah sumber dalem Nuwun Sawe goeng karyo lamat lamat kapiarso tindak ing bopo kepala desa kapencar dalawat yo bolok kaposo ibu tumuli manjing ing sasono kang samapto pasrah tirampi panji panjia sekawan ingkang tumuli saking tlatah sumber dalem sumangga Kanti kapurwakan song-song agung kaparengaken dumateng Bopo Kepala Desa Kapencar sumungguh
Dijo Gulo Kepala Kelapa keparengaken dumateng Bopo Sekretaris Desa Kapencar Sumongo. Wondene pusaka tombak katentreman keparengaken dumateng Pamong Kapencar Sumongo. Panji Kegunungan Projo keparengaken dumateng Pamong Kapencar Sumongo. Sampun paripurno Bopo Kepala Desa Sumber Dalem Dalem Adiyabala. Pramila panjenengan kepareng jengkar kundur ing sasana palenggahan sekawin. Selajengipun kaadanan pasrah tampi Panji Pusoko saking Bopo Kepala Desa Kapencar katuraken dumateng Bopo Kepala Desa Purbosono. Radene sedaya sampun siaga ing gati. Katur dumateng Bapak Kepala Desa Purbosono Dalah Punggawa. Kasuwun jengkar saking papan palegahan tumuju ing sasana kang piniji. Sumangga. Menika katingal dampya-dampya Bapak Kepala Desa Purbosono kairing. Para ibu tuwin para bapak saha para kadang-kadang siswa. Ingkang tumuli badhe anampi pasraing panji panji cacah sekawan saking tlatah Kapencar. Kanthi kapurwakan songsong agung kamulyan kaparengaken dumateng Bapak Kepala Desa Purbosono sumangga. Dijo Gulo Kelapa keparengaken dumateng Ibu Sekretaris Desa Purbosono sumangga. Wonten ing pusaka tombak katentreman keparengaken dumateng Pamong Purbosono sumangga. Panji Kegunaing Praja keparengaken dening Pamong Purbosono sumangga. Sampun paripurno Bopo Kepala Desa Kapencar tumuli panjenengan kepareng kundur ing sasana sekawit. Selajengipun kaadanan pasrah tampi Panji Pusoko saking Bopo Kepala Desa Purbosono katuraken dumateng Bapak Kepala Desa Reca. Radene sadaya sampun satata tuwin samekta. Lan katur dumateng Bapak Kepala Desa Reca Dalah Punggawa. Kasuwun jengkar saking papan palenggahan tumuju ing sasana ingkang piniji. Sumangga. Menika ta panjenenganipun Bapak Kepala Desa Reca Dalah Sekretaris Desa tuwin. Para wadyabala pamong praja bapa saha ibu-ibu pangasta penggerak PKK tlatah Desa Reca ingkang kanthi sayek seka praya ngarap sowan ngabiyantara ing tlatah Desa Purbosono kinen hanampi pasraing panji-panji kang cacah sekawan. Kanthi kapurwakan songsong agung kamulyan keparengaken dumateng Bapa Kepala Desa Reca sumangga. Dijo Gulo Kelapa keparengaken dumateng Bapa Sekretaris Desa Reca sumangga. Wondene pusaka tombak katentreman keparengaken dumateng Pamong Reca sumangga. Kalajengaken Panji Kegunungan Praja keparengaken dumateng Pamong Reca sumangga. Tetelo sampun paripurno Bapak Kepala Desa Purbosono Dalah para ibu-ibu minangka pangbating praja tlatah Purbosono kinen panjenengan kundur ing sasana palenggahan sekawin. Sagung prawuh kakung Smara Putri ingkang sinuhu sagung ing tata krami tumuli pasrah tinampi panji payas sekawan sampun dumugi kang pungkasan. Inggih menika samangke badhe katampi saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa Sudung Dewa.
dumateng bopo kepala desa Sudung Dewo dalah Wadya Bala pamung projo pangembating projo ing tlatah Sudung Dewo kepareng manjing ing sasana kang samapta. Kanthi kapurwakan songsong agung kamulyan saking bapa kepala desa Reca kaaturaken dumateng bapa kepala desa Sudung Dewa Sumangga. Dwija kula kelapa keparengaken saking bapa sekretaris desa Reca keparengaken dumateng bapa sekretaris desa Sudung Dewa Sumangga. Wondene pusaka tobak katentreman saking bapa pamung Reca keparengaken dumateng pamung Sudung Dewa Sumangga. Panji kegunungan Praja keparengaken dumateng pamung Sudung Dewa Sumangga. Wis purna pasrah tampi Panji pusaka dumateng bapa kepala desa Reca dalah punggawa pangebating praja kasuwun jenggar sangking sasono tumuju ing sasono sekawit Sumangga. Nuwun dadosna kawuningan jenanipun bapa kepala desa Sudung Dewa dalah Wadya Bala tuwin para pangiring bapa so ibu menggah panji panji kacata sekawan pun panjenengan asto kepareng panjenengan hangirapaken keliling sinaosa hanamung sapisan. Sumangga. Menika to lampahing panji panji kang cacah sekawan miramangka lambang Kabupaten Wonosobo Adiningrat kang pun asta dening bapa kepala desa Sudung Dewa kasma songsong agung kamulyan dalah sak pitrasipun miramangka cacah sekawan samangka badhe kirapaken hangubengi sawasana ing tlatah papan olahraga ing tlatah candiasan menika tumuli purnaning panjenengan nindakaken kirapipun panji samangke panji panji cacah sekawan kapasraken dumateng bapa camat kertek dalah para bapa-bapa muspika. Nuwun. Foto ajining songsong agung pareman kedah kaasta dening bapa kepala desa piyambakipun minangka pangemban pengembating praja kinarya satriyane negari ingkang hangasta pusaraning adil saha ingkang kawogan hangayomi para warga gotrah. Mateng bawa camat dalah Bapak Dandamil tuwin bapa Kapolsek dalah bapa Sekretaris Kecamatan tumuli rawuh ing sasana kang samapta kepareng hanampi kunduripun panji pajaskawan ingkang katemben lung tinampi saking desa Madeso kepareng dumateng bapa camat dalah Wadya Bala saking Kecamatan Gertek bilih panji panji cacah sekawan ing samangke satemah kakunduraken wonten ing papan palreman gih menika wonten ing sasana kecamatan kapurwakan pangasta bendera Dwija kula klapa kasusul songsong agung kamulyan dalah kasusul tumbak katentreman dalah panji
kegununganing projo. Bateng panjenipun Bapa Kepala Desa Sudung Dewo keparen songsong agung kamulyan, sumangga kacaosaken dumateng panjenipun Bapa Camat. Bendera gula klopo keparang kaparang akan dumateng Bapak Sekretaris Kecamatan. Pusaka tombak katentreman mugi tinampi dening Bapak Polsek Kertek sumangga. Wontene panji kegunungan mugi katampi dumateng Bapak Sekretaris Kecamatan sumangga. Sampun paripurno menggah panjenenganipun Bapak Kepala Sudung Dewa anggenipun hangasta panji panjenengan sekawan. Sehingga panjenengan sampun kepareng madal pasilan saking papan pasrah tinampi panji-panji kepareng kundur ing sasana sekawit. Nuwun. Dumateng paraga ingkang pinici kasuwun hambeta panji-panji pusaka ingkang kaasta dening Bapa Camat Kerteng Dalah Punggowo. Sampun paripurno pasrah tinampi panji-panji kang cacah sekawan. Tumuli panjenenganipun Bapa Camat Kerteng Dalah Bapa dan Ramil Tuwin Bapa Kapolsek Dalah Bapa Sekretaris Kecamatan. Kepareng kundur ing sasana palenggahan. Ing samangke panji-panji sekawan. Tumuli maken wonten ing padhepokan Kecamatan Kerteng. Sampun paripurno ing gati tumapa ing adicara kiraping panji bal dalah pasrah tinampi menggah toto laksono upacara sampun paripurno kepareng kumendhan upacara hangaturaken palapuran paripurno. Nuwun. Enggal bubarno setigo. Asung pahormatan kumendhan upacara dumateng Bapa Camat Kerteng sumangga. Sagung para rawuh kepareng jumeneng sawetawis sumangga. Asung pahormatan dumateng Bapa Camat Kerteng.
Pakito kita lumaksana. Tantio. Saguk porawuh kepareng lenggah malih. Mekaten menggah toto upacara kiraping Puspanji Pusaka. Sampun purno adi coro tartamtu kulo dalah sakadang kathah kekirangan. Dereaken toto upacara kanthi pungkasaning atur. Joyo joyo wijayanti. Mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Nuwun. Dumateng kumendan ditelaksana upacara kepareng adal pasilan kundur ing sasana sekawit. Nuwun.
aturaken sugeng rawuh dumateng penjanipun Bapa Bupati Wonosobo. Pramila dumateng sagung para rawuh paring hormat kepareng jumeneng sawetawis semangga. Andi binarung swaraning pradhangga munya angrangit. Ana gandha arum angambar hangebeki jroning sasana olahraga ing tlatah Candi Astan. Mulya kawuran ana teja anguwung mawa prabu. Tuhu punika tejane Bapa Bupati Wonosobo ingkang bidayang kari mijil saking sasana Palreman. Kinanti manjing ing sasana kang rinengga. Kinen lamat lamat kapiyarsa unglinggongso kang kabiwapa dening wira pratangga angeng rangin. Kinaryo hamembrana mring pamrentah dalawarga gotrah kecamatan Kertek kang lagya hamengeti mangayu bagya dinten ambalwarsa saha atur pakurmatan kunjuk dumateng Bapa Bupati Wonosobo dalah wadya bala. Handi ladani kelar budaya saha pasrah pinampi panji-panji kinaryo mahargya pangetan dinten ambalwarsa Kabupaten Wonosobo ingkang kaping 192 lumiyat maharjusa mring sasana rinengga uninggih mapan ing sasana olahraga Desa Candi Astan Kecamatan Kertek. Lumiyatira Bapa Bupati Wonosobo dalam adya bala ing ayap sagung punggawa praja sagung para nayaka praja para pangemban pembating praja dalam satrianing negari dalah poro-poro ingkang samya angengiringi lampah. Sinten pangarsa praja Kabupaten Wonosobo? Muninggih panjenenganipun Kanjeng Bupati Wonosobo pun Bapa Eka Purnomo SEMM ingkang sarimbit kalian Kanjeng Wakil Bupati Bapa Insinyur Agus Subagyo MSI. Punapa candrane dupi panjenenganipun Kanjeng Bupati dalah Wakil Bupati salironiro hamrabata piyantikipun gagah pideksa sembada ing driya bebasan tan mingkuh saliring kiwuh. Thank you.
ari uri uri budaya Jawi pregrempoko ing nuswantara adil luhung budaya kita mugi Gusti anggi capai tetep joyo ing salam dino. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hom swasti hastu. Rahayu, nuwun kawula nuwun. Para pepunden, para pinisepuh ingkang satuhudahat kinurmatan. Para pangemban pangbating praja saha satriyaning nagari. Para sanak kadang pawang mitra ingkang pantes tinampi kinurmatan. Mugi karahayun sarto kebagas parasan tansah kajiwo kasaliro dumateng panjenengan sedoyo. Nerek nepangaken kawulo saking keluarga ageng rukun budi santoso ingkang dipun sesepui panjenipun Bapa Barjo jumbuh kalian tanggap warso Kabupaten Wonosobo ingkeng kaping satu sangang doso sekawan warso kalih ewu songolas badhe hangaturaken sendra tari kanthi irah-irahan wisudan seco negoro wondine pangripto naskah nenggih saking panjenipun Bapak Bambang Sutejo SK kados menopo babaring carios wisudan seco negoro sumangga kula aturi hamriksani. Pambukaning kondo pambukaning kondo ya ingkang dados sanbeting carita nenggih wonten ing tlatah Wonosobo wonten salah satunggaling sinatrio nenggih Muhammad Ngarfa kalian Mulyo Sentiko sanalika semanten ing jroning manah
boten ngelirakan menawi bumi perdikan dipun jajah kalian kompeni Belanda. Saengga ngepalangkan perawat Diabolo kinen angolah kridane ngajurit. Nusantara dijajah, dirampak, parandakan oleh kompeni Belanda. Muhammad Ngarpah adalah seorang pemuda desa yang gagah berani. Sebagai pemimpin di garis depan, ingin mendharma baktikan pada bumi tercinta. Dengan tekad rawe-rawe rantas, malang-malang putung, thank you.
Kancane Muhammad Ngarfah kalian mulya Sentika boten anrimaken malih bumi Pertiwi pun jajah kalian Kompeni Belanda. Sanika semanten sigra mbudhalaken para mudha sigra cancut taliwangga. Sambeting carito nenggih wonten Karang Pradisan tlatah Wonosobo warga masyarakat Wonosobo guyub rukun gotong royong sarta olahing tetanen ngunduh wulu wektuning bumi. Cik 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 Sayo rukun bebarengan rukun cantik
Pilolan legowo kanggo wanyane negoro siro lupan maju papat papat timulang ulang ake mesti enggak lampungi kolopis kontol paris kolopis kontol paris Pantolo tanggung genyolah tetanen katungko pratane kompeni Walondo. Sanalika semanten kompeni Walondo katungko pratane Muhammad Ngarfah kalian Mulyo Sendiko. Sanalika semanten Muhammad Ngarfah kalian Mulyo Sendiko segera mbudhalaken prawadya bala kinen hanumpes satru sakti bangsa Walanda. Thank you.
toku murup sampe asworo bentenyo kang yo mangungkup wek angga urepo watu murup tumuru mawalikan ayo paring kepo pawurahan kagem Sendro Tari. Ingkang dados sabeting carito nenggih wonten ing markas Kompeni Belanda.
Oh tak mungkin. Kita pasti akan menang. Wonten markas Kompeni Walanda Katungko Rawuhe Kapiten The Boss. Wonten ing sajroning markas Walanda wonten sasa tunggaling antek-antek Walandi kinen hangaturaken panglipur kalian bangsa Walanda. Ditemani wanita
kini. Happy, happy, happy. Sambil minum kopi, hilangkan frustasi. Katiuping Samirono, Katungko Wadyo Bolo, Muhammad Ngarbah kalian Mulyo Setiko. Katyo Setyaning Pro Prancurit, Siyoko Lumampa Ing Bongso, Kita Usir Ante-ante Walondo, Rawe Rantas Malang Malang Putung. Rawe Rantas, Rawe Rantas Malang Putung. Genyo ngajurit
Muhammad Ngarfah kalian Mulyo Sentiko Genyo Nguras Satru Sakti Bongso Walondo Katyubing Samirono Katungko Praptane Utusan Kanjeng Pangeran Diponegoro Ingsun minongko utusan Kanjeng Pangeran Diponegoro jeneng siro Muhammad Ngarfah gede labuh labet iro marang projo lan negoro kinen nguras satru sakti bongso walondo jeneng siro sun sengkake ngaluhur minongko panguaso oleng telatah Wonosobo binarengan asmo tumenggung seco negoro lan jeneng siro Mulyo Sentiko binarengan asmo kerto negoro minongko pratondo morogage tampanono duung pusoko saka Kanjeng Pangeran Diponegoro Sutrisno Budoyo mekaten babaraning cariyos wisudan seca negara mugi ndadosaken tumuring wahyu kanugrahan jaya jaya jayanti mangya ing sesami nuwun nuwun kawula nuwun.